Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamiyarsa kereweng aji ingkang kinurmatan saha kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala, monggo kita lajengaken kajian kula panjenengan sedaya ing wekdal menika mlebet serat nomor kalih inggih punika serat Al-Baqarah, ayatipun ayat 178 ngantos dumugi ayat 180. Kagem kadang pamiyarsa ingkang ing sapunika saweg nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring tombo usada seger kewarasan kados wingi uni. Kagem para pamiyarsa ingkang ing sapunika nedeng nandhang masalah ingkang awrat, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusi ingkang sak sae-saenipun. Ugi dumateng kadang pamiyarsa ingkang ing sapunika tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah taala paring yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat. Dumateng para pamiyarsa ingkang sampun kersa paring subscribe, atensi tuwin koreksi dumateng Kreweng Aji Channel, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi Gusti Allah taala paring dumateng kula lan panjenengan sedaya paring seger kewarasan, ayem tentrem, kuat slamet, sabar lan tawakal. Ugi paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj wa Ma'juj, saha saking bebaya. Mugi-mugi Gusti Allah ugi tansah paring rejeki dumateng kula panjenengan sedaya, rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kuwatah saged turah mbelawah. Monggo kita lajengaken kajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl al-quru bil khuri wal abdu bil abdi wal unsha bil unsha, faman ufiya lahu min akhihi syai'un fa'tiba'um bil ma'rufi wa adda'un ilaihi bil ihsan, dalika takhfifum mir rabbikum wa rahmah, faman i'tada ba'da dalika falahu adabun alim.
walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Kutiba alaikum idza hattara ahadakumul mautu in taraka khair al-wasiyatu lil walidaini wal wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Shadaqallahul adzim. Artosipun artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih. Para kang padha angestu wawales ing dalem prakara Rajapati iku ing atase sira wis katulis ing papacak. Wong mardika kalawan wong mardika lan kawula kalawan kawula lan wong wadon kalawan wong wadon dene sing sapa diwenehi keentengan sawetara dening sadulure kang kasusahan sregan anjaluk tetempuh kudu katindakake manut kalumprahan lan pambayare tetempuh marang dheweke kudu katindakake kalawan becik. Mangkane iki kaentengan lan kawelasan saka pangeranira mulane sapa sing amelangkah wates ing sawise mangkono iku bagiane siksa kang nglarani lan sajroning papacake wawales iku sira entuk urip. Wong kang padha ana akale darapun sing padha bekti. Wasiat iku wis katulis ing papacak ing atase sira nalika pati nekani salah sawijinira menawa atinggal bondo tumrap wong tuwa loro lan para akrab kalawan miturut kalumprahan dadi kewajiban ing atase para kang padha bekti. Maha leres Gusti Allah Ta'ala saha firman-firmanipun. Kateranganipun menika wonten ing ayat 178. Angger-angger Yahudi bab nandukaken wewales kawewahan kathah sanget wonten ing Islam. Awit menawi kawatesan ngemungaken wonten ing prakawis raja pejah kemawon dene menawi wonten ing kalanganipun bangsa Yahudi pranatan wau mengku sadaya prakawis misakit ingkang sanget. Nanging ing dalem Islam wawales ing dalem prakara Rajapati iku ing atase sira wis katulis ing pepacak. Ingsun kula ambali malih
ingkang suraosipun sami kemawon kaliyan andhawuhaken tiyang mejahi tiyang punika kedah dipun pejahi sasampunipun ngundangaken angger-angger wau kaliyan dawuh ingkang umum. Quran suci lajeng nerangaken paprincening prakawis inggih punika menawi ingkang mejahi punika tiyang jaler merdeka inggih piyambakipun wau ingkang kedah dipun pejahi menawi ingkang mejahi kala wau kawula inggih kawula wau ingkang kapatrapan paukuman menawi tiyang estri mejahi tiyang jaler inggih tiyang estri wau ingkang kedah dipun pejahi. Bangsa Arab saderengipun lahir agami Islam ing saweneh prakawis gadah pranatan ingkang sampun kacara. Inggih punika menawi tiyang ingkang dipun pejahi punika darahe ngaluhur ingkang kapatrapan paukuman kajawi tiyang ingkang dosa pejah wau ugi tiyang sanes-sanesipun malih makaten ugi menawi ingkang dosa pejah punika kawula utawi tiyang estri piyambakipun dereng narimah manawi namung midana kawula utawi tiyang estri wau. Quran suci nyirnakaken adat tata cara kala wau. Salajengipun kawontenan ingkang saged ngentengaken dosanipun tiyang ingkang dosa punika saged ugi sok wonten ing dalem prakawis ingkang kados mekaten kala wau tiyang ingkang dosa pejah kenging kapurih mbayar satempah dhateng kerabatipun tiyang ingkang dipun pejahi. Arta ingkang makaten kala wau dipun wastani diat utawi tetempah nyukani keentengan dhateng tiyang ingkang dosa punika kasebataken kanthi terang wonten ing dawuh wekasaning ayat wau. Iki kaentengan saka pangeranira. Sampun boten wonten semang-semangipun malih kaentengan saking pangeran punika angsal-angsalipun kaentengan dosanipun tiyang ingkang dosa pejah wau menawi kacocokaken kaliyan dawuh ing surat nomor 50 surat An-Nisa ayatipun 9 cetha menawi anggenipun mejahi kala wau boten jarakan kenging bayar tetempah utawi diat cara limrahipun ing negara kita kaaran denda. Katerangan sacandhakipun menika wonten ing ayat 179 dumugi ing wekdal wau para muslimin tansah narimah dados lesaning sawarnanipun lampah nglangkungi wates. Sampun kathah tiyang muslimin ingkang dipun pejahi kaliyan wengis. Sapunika para mengsah sami gayeng sedyanipun badhe numpes para muslimin kalayan ngangge dedamelipun. Mila para muslimin dipun
paringi dawuh pepenget bilih gesangipun ing sapunika namung gumantung dhateng tumindaking angger-angger bab wewales kajawi punika pancen umumipun kawilujenganipun gesang punika sagedipun kareka namung amanawi tiyang ingkang dosa pejah punika dipun ukum pejah. Katerangan ayat 180. Klentu sanget menawi dawuh ing kasebat ing ayat punika kaanggep sampun boten tumindak saha kaanggep manawi ayat punika sampun kasuwak. Saweneh mufasir gadah paham bilih tatanan damel wasiat kados dene ingkang kasebat ing ayat punika dipun suwak dening dawuh ing surat nomor 50 surat An-Nisa ayatipun 11 ingkang namtokaken pandumaning para warisipun tiyang ingkang tilar donya. Ananging sangyektosipun ayat wau taksih nganggep absah wasiat ingkang sampun kadamel. Salajengipun minangka paseksen bilih angger-angger bab wasiat punika boten kasuwak dening dawuh surat nomor 50 surat An-Nisa ayatipun 11 ayatipun 11. Monggo kula aturi mirsani surat nomor gangsal surat Al-Maidah ayatipun 106 ingkang tumurunipun sampun genah menawi langkung kentun tinimbang kalian serat nomor 50 ayatipun 11. Ing ngriku kadhawuhaken wontenipun saksi nalika ndamel wasiat. Tumindakipun awit jamanipun Kanjeng Nabi wewenang maksiataken bandhanipun punika kapranata boten kenging langkung saking saprotiganipun bondo. Sarta para ingkang sami nampi panduman mergi dados warisipun ingkang pejah boten kenging tampi bondo wasiat. Ananging senadyan makaten tumindakipun meksa boten nelakaken bilih ayat punika kasuwak. Kosok wangsulipun punika ngiyataken dawuh bab damel wasiat malah menggahing sajatos-jatosipun dumunung anggenahaken wasiat ingkang kados pundi ingkang kapangandikaaken ing ayat ngriki punika. Inggih punika sarana maringi pitedah ingkang langkung cetha bab prakawis wasiat ingkang saged adamel pituna dhateng wewenangipun para waris. Sadaya pakewet ingkang gegayutan kaliyan ayat punika saged ical menawi dawuh lalu ladin wal akorin ingkang tegesipun tumrap wong tuwa loro lan para akrab punika kawaos kaliyan
Antarok kira ingkang tegesipun manawa atinggal bondo dados boten kasuraos wangsul dhateng wasiat. Dawuh wau lajeng mungel mekaten wasiat iku wis katulis ing papacak ing atase sira nalika pati nekani salah sawijinira manawa atinggal bondo tumrap wong tuwa loro lan para akrab. Dados wasiat wau boten tumrap tiyang sepuh kekalih tuwin para akrab jalaran pandumanipun sampun katamtokaken wonten ing dawuh serat sekawan serat An-Nisa ayatipun ayat 11. Wangsul kawasiataken tumrap keperluan dedana utawi keperluan sanes-sanesipun. Menawi dipun suraos kados mekaten kala wau ayat punika cocok sanget kaliyan ayat kekalih sanesipun inggih punika serat nomor sekawan ayatipun 11 tuwin serat nomor gangsal surat Al-Maidah ayatipun 106. Makaten ugi cocok sanget kaliyan sunahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kados dene ingkang dipun riwayataken wonten ing riwayat hadis. Hadis ketiga prayogi kapengetan ing mriki ingkang sepisan inggih punika hadis ingkang dipun riwayataken dening Bukhari dalah Muslim kateranganipun Sa'ad bin Abi Waqqas ingkang makaten ing nalika taun bedhahe Mekah aku kena ing lelara kang meh bae andadekake aku yakin menawa pati mesti anekani aku. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngrawuhi aku banjur matur marang panjenengane yen aku duwe bondo akeh banget nanging mung duwe waris anak wadon siji. Aku nyuwun palilah maksiatake bandaku kabeh mesti kemawon kangge maksud dedana. Nanging aku mung kaparingake maksiatake sak protelone. Makaten ringkesipun katerangan sahabat Sa'ad wau. Nitik taunipun ingkang kasebataken inggih punika taun nalika bedhahipun negari Mekah. Tetela menawi lelampahan wau kalampahanipun ing nalika ayat warni kalih ingkang karembak ing mriki tuwin ing serat nomor sekawan serat An-Nisa ayat 11 menika sampun turun ledangu awit saking punika dados damel wasiat punika boten cengkah kaliyan ayat 180 punika sarta menggah ing sejatos-jatosipun ingkang kapangandikaaken ayat punika bab prakawis damel wasiat tumrap kaperluan dedana utawi kaperluan sanes-sanesipun. Sanes wasiat tumrap para waris. Lelampahan kalih warni sanesipun kalampahanipun ing jaman pawingkingipun malih. Siti Aisyah ngendikaaken bilih wonten satunggaling tiyang niat badhe ndamel wasiat panjenenganipun mundhut priksa pinten kathahing bandanipun sarta sareng dipun
caosi katerangan bilih bandhanipun 50.000 dinar tuwin warisipun wonten 50 panjenenganipun lajeng dawuh dhateng tiyang wau sampun damel wasiat kemawon saha bandhanipun wau katilarna kemawon dhateng para warisipun salajengipun panjenenganipun mawi maos dawuh anatarok kira ingkang kasebat ing ayat ngriki punika kaliyan kasuraos mengku teges damel wasiat punika menawi tilar bondo kathah lelampahan saminipun punika ugi dipun riwayataken sawijining riwayat hadis inggih punika lelampahanipun Bagindo Ali Khalifah ingkang kaping 50 panjenenganipun kagungan kawula ingkang sampun mardika gadah bondo 700 dinar. Bagindo Ali ngemutaken sampun damel wasiat panjenenganipun maos dawuh anatarok khaira kangge niyataken pamanggihipun wau lelampahan warni kalih punika kalampahan ing sasampunipun sedanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dados nedahaken kanthi cetha sepisan bilih ayat 118 punika boten kaanggep sampun kasuwak jalaran tiyang kathah taksih lastantun damel wasiat miturut pitedahipun ayat kala wau sarta Siti Aisyah lan Bagindo Ali sami mendhet waton saking ngriku. Ingkang kaping kalih wasiat ingkang kapangandikaaken ing ayat punika boten nate mengku teges tumrap kaperluan dedana utawi ing saweneh prakawis tumrap para akrab ingkang boten saged tumut maris miturut dawuhing wonten ing serat sekawan serat An-Nisa ayatipun 11 mekaten kala wau kajian kula panjenengan sedaya mugi-mugi menika sedaya saged ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah taala ugi mugi-mugi kajian menika saged ngiyataken ilmu tuwin amal kesainan kula panjenengan sedaya lepat nyuwun pangapunten billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.